Oke, sahabat Infotran, kali ini saya berada di halaman Sanggar Kurnia Banjarbaru, Kalimantan Selatan, milik Bapak Haji Supardi. Nah, di sanggar ini, setiap malam Rebo Kliwon, ini diadakan latihan rutin pagelaran wayang kulit dengan dalang berganti-ganti. Nah, kali ini bertindak sebagai dalang, yaitu Ki Wawos dari Ampah, Kalimantan Tengah. Asal beliau adalah dari Njaten, Andong, Boyolali, Jawa Tengah. Nah, kemudian didukung oleh seorang pesinden, yaitu Mbak Warni. Beliau berasal dari ex-unit Pemukiman Transmigrasi Kambitin 2 Tanjung Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan. Kemudian yang terakhir diramaikan oleh seorang penyanyi campursari yaitu Mbak Asih dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Selamat menyaksikan. Ceklik. Elok pakai EKG ke elok ya.
bengi kalengan akal pandang muntah tinolar sekondeng wilahing sekarik bawon oleng sumantri pun bopor mongso bombong lan bunga bejogon kuda diwong tua minongko lantaran urip mung oneng alam padang iki sumantri yung mergo tekad mukeng magantar gantar nejo lurik paswitan iku rajeng ngumput jejering manungsa mono ora mung kudu ngantu-antu wekti kang becik jero wektu kang becik iki sira dhewe kang gawe sumantri saya kini sira kudu eling lan marang sabarang tindak pangkaryaning dina iki mesti ana sambung rapete kalawan dino-dino kang bakal tumeka wondene dino ingkang pungkasan iku ingkang ngutusake sakabehing wektu sarta dino-dino ingkang wis kawuri sumantri Morogage lungguh kang prayoga sumantri kawula nuwun ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Jimat pengayoman kula duh rama pamengembang sumandhakni kawula nonton inggih kaluhuran sabdo paduka kang Kanjeng Rama mila saderengipun Bambang Sumantri menika tumuju dhateng dinten ingkang pungkasan sak saged-saged dinten punika gesang kula badhe kula gayuh nglenggono jejering manungsa sosak mantah sumantri sajektine ora gampang mong malik jagating pengangen-angen supaya dadi kanyatan kuwi sumantri mong ngawula ratu kuluwih epoh ora kena minggrang-minggri kudu mantep saratane
gegarane ora ana liya mung kencenging tekad lan tumemening panindak. Kabeh mau bakal nyedhakake bareng ingkang ngedoh lan bukake dalan kanugrahan. Wong ingkang duwe mata bunder gilik iku yektine bisa tutuk sediane kaya dene wit-witan kae sumantri. Wit kae rasa mergo gilik nadyan pring kae bolong nanging tetep rasa mergo gilik. Lah, gilinge tekadmu mau ngawegani sabarang tindak. Wong mlaku dadi adoh wiwitane ya mung sak pecak. Wit ringin kae bisa ngrembuyung. Wiwitane ya mung wiji. Manuk kae bisa mabur ing gegono. Neng lagi jagat kae wiwitane ya mung endhog. Sumantri, kawula nuwun wonten timbaling adawu Kanjeng Rama. Wong kawula mono nistane yen mangro sirah Abanda Sumitra tegese. Ngendelake warise sing disuwitani asaronato tumbak cucukan mikolake diri pribadi sekutu meku Gusti tanetepi wajib piren-miren marang rawange iku nestane wong kang ngamula mula kang saka iku sumantri mara gagis titekno dawuhku gegaranmu apa enggonmu kepingin ngabdekake marang musuh lan bangsamu oleh negara Maismati iki sumantri. Lokno linggih Kanjeng Rama. Jentaning malah kula mboten wonten sanes kejawi hamung gegaran guna kaya mewah purun. Guna menika lipun kapinteran dene kaya menika tegesipun kluhuraken dhateng negari mewah ratu kula Kanjeng Rama. Wondene purun mereka tataning pawiyatan kulo ngantos pungkasaning nyawa kulo ing binjang badhe kulo udhakaken kangge kaluhuraning negari mewah kawibawanipun negari Maespati Kanjeng Rama. Leng-leng indriya mangu-mangu mangun kul gantuhan rimang lelen otan pokanin yang totan tulsa koseng tiwahuta mo swandak ni hangrarapo halon genyong rarapo Pamita marang negara Maespati. Pun bapa ora bisa menggak banteng sumantri. Durga mendhak kala sirna. Muga-muga katekan teng sinedya tak sengoni. Senjata cakra supaya bisa kanggo ngabosing bebaya banteng sumantri.
Bambang Sumatriya Durga mendak kala sirna tak prenggal Pujara Harjo muga katekan kang sedya Sumantri Sumantri
klok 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 itu. Bojoku nganti tak kok jupuk kopi yo. Lumrang kang skaragadong nang srikate aturun Pak Pedro perenggangning taman sari madune merengeng pindho pucine ing pramana mangsa sandi jaya jaya subyo-subyo wah matur nuwun tenan mula ket kon dalan mau isih tekan namung te wis ditelpon Pak Mimin mengke nak dugi Banjar ampun jajan Mas iki pun kula gorengke ndas patin nah matur nuwun tenan. Iya, Mang. Oleh senyebuti. Senadyan sing siji bagus, senadyan sing siji ya ora pokron ning nyatane. Padha sayung, saiko kapti kabeh padha genepi. Ha mulo kuwi. Wong urip ana ngalam padhang iki ora nek sing sempurna. Arep kaya ngono kuwi ya titahing Gusti. Ya wajib ditresnani. Adikku, diadikku, Sukasrana. Pirang-pirang dina siap ditaanti-anti. Nanging yugine siap di ora enggal sapat temon kelawan pun Kakang Yayi. Yayi Sukarasana kowe ana ngendi Yayi kakang kakange mantri opo di pirang-pirang dina iki aku nyawang jagate jati slono ayo banyak dihilangi setan ya, ya bila kok perang-perang tahun ramari-mari wiwit mau aku mangkat seko ngomah nganti tekan kene nyawang polatane kakange mantri ketai rodo sekir sunyah uya tak kadang-kadang kakange mantri ada dati wong yang gede ketitik saya ini kakaknya mati seragamnya wis kuning seragamnya wis PDH
kowe nek dadi wong gedhe kakeke mantri. Nek yo kuwi tekane iku diomahi. Kandhane wonge nek dadi gedhe iki ya saka wiwit cilik sik ngono kuwi. Aku ki ndek biyen yo ngono. Loto gamelan. Umbah apa-apa ngeterke sinden kuwi kerep. Nek yo kuwi. Ora kudu sak penake. Udah di ngono ki jane. Wong nek ketok kaya ngono ki piye to? Mula kakang mantri aja kudang pangapuramu aku udah pati ngejak-ngejak karo kakang mantri mergo iki mengko agami wis beda aku tak durung saka kaduan wae kakang mantri iya dia kakang opo yai aku rasa ku nyemang akeh-akeh besok yang kakaknya mati jadi piagung yang gede jadi punggawa kakaknya mati mau ngojo adol bagus ora diora ojo mau nyebar arume gondo nyebar arume gondo ya udah dong tebar pesona ini oh iya nak kakaknya manti jadi wong gede sukeh nanggungmu prihatin ojo kendak sio marang sepojo kakaknya manti iya diyo neng kowe hayu tak jak suwit kau menyang legoro maes mati yayi kowe tak kanti menyangan diwai parani pun kakeng Bambang Sumantri ora bakal ninggal ora bakal pisah marang adikku lanang sing banget tak tresnani. Kakang, cekiki pangapuramu yo kakang. Aku ora melu kakange mantri aku moh. Aku atuh wae karo kakange mantri aku ngerti yang kakange mantri tresno karo aku. Neng aku mau cecak-cecak mengko yang aku cecak karo kakaknya manti muncak ngelek-ngelek wengko mengko bakal cecak wong gede mengko yang keribetan kesandung karo kahananku sing pating cerwet neneki kakak mengko malah suco kawi pawanmu. Nanging aja semelang hatimu kakange manti aku menggon ana pojok ing jiwamu. Gaweanku ngraboso sapa sing bakal dadi pepalanmu kakange manti. Adikku, adikku. Gunemanmu kaya mangkono kok kaya bisa ngrontok atiku suka srana. Hei nggih, Gus. Ingkang ngeroko niku mboten isin duwe dulur sampeyan niku. Lan mboten isin ditutke kalih sampeyan. Sing sakala mangsane isin ditutke niku ora acara-acara mburine iki. Iya ya di. Yen to pancen mengkono tetep ing atiku. Pangestiku ya ora ana liya kejaba mung loro pasuwitan. Ning dikepiye wae tresnaku marang Yayi Sukrasana bumi langit Anekseni. Aja disengguh yen to Bambang Sumantri sing ditutke sedulur. Heh nggih. Niku ora penemu jaman kuno biyen.
kakange bagus adine elek, kakange ditutke adine kakange isin. Enak sakniki niku mboten. Sakniki niku pun kathah piwulang-piwulang luhur. Tegese sedulur sing kaya napa wujude niku. Niku klebeti taing Gusti sing kedah dipun asihi den leres. Leres kados sampeyan iku, Gus. Ngene yo, Kang. Piye di? Sing nuwuhake sampe kaya pirang-pirang kuwi. Ana lho, Kang. Apa wae, Yayi, Yayi Sukasrana. Ya kuwi siji wetak engkep lengguh sesumawaran den gumedhe lagak semekean. Kemliya sia-sia tumindak menatat mamawala memodo marang liyan. Yen kakange mantri soh nyingkiri papatan ngang kaya mangkono mau. Kakange mantri mesti mengko bakal diasi marang sapa wae mulo kang sing prayitna sing ati-ati. Yen ana apa-apa aku celon aku tak ndelek ana ing mega wae ya Kakang. Ora ditabu-tabui. Mak kelepat. Nyepeleke. Apa rumangsane sing ngendang iki ora apal srepet kok. Moro-moro mak semput. Apa ayak apa srepet. Ngono kok ora. Aku karang wong iki dhewe-dhewe kok mesen ditabuhi seneng ora. Lah golek ngirit jane yo kudu ditabuhi elektron karo kendang sitok, kendang tipung iki dadi wayangan mo. Wong kok golek ngirit. Lah suwe-suwe gamelane ora ganggu. Aku yo ora seneng nak wayangan nganggo gibet. Aku nggur seneng duwite. Ae mergo jaman Covid. Areng ngetokke wong akeh-akeh ora ulah. Pripun, Gus? Kakang Semar cetak wis maligi sediaku wis genep. Mung kepengin dadi ganjel ampeyaning Si Arjuna Sasra bareng Mas Pati. Para gage. Derek nosak lagu ku Kakang Semar. Monggo-monggo kula dereaken den. Oh,
Klampai pun gampang sumantri ingkeng tindok terpat kuno kawan catur. Gendio ingkang minorosito, gendio ingkang minungkus. Inggih ramai gumuruh surat bota rubuh. Tengah kutok horomai sumati. Ingkeng poromai geng perjurit jejel rio. Bobok di beta tumpeng dengkul romanti jeroning tetandingan. Apeng kasut urusan kasugiran pamer ulet ing kulit atos ing balung miwah trajan kula bondo yudo letate kuil tenggoto trampiling ulah gegaman tetek tenggona dengan depi lawan wauto ingkeng kasoran dawah kaleng gak kapi doroger sinurang ambalan-balan maning kerlangit cekti hati gotongan ingkeng unggul curite gembelo sirai gelirang-gelirang getek-getek pasang
tinggal nakek wong mati, mati kena ngopo, mati den kene ngonyo. Ing jangka to makeng kikir sok manyo ilang ragamnya terus ngelinteng woi ladak lirih melaku mung liling layangan parat sopo legus Satrio Soko Janti Sorono Bambang Sumantri Swani munggah brabar kawat jangat jencang Nengkin ayu dibutekin Sopo sing prawiro Sopo sing curi kewahat Majo jangka kokop ketahamu weh Hold on.
kang kate terima kasih sutomoko sti sasong kok kasongan Soraya Sinarendra
Hamangun triwi kromo tedak saking rata merapake mungsuh ira jawa tengah iat udhanakan keambang lumrang banjaran sari sari mugis wengagung amayungi negara Mesmati mungkoto maman paman sodo kawula nonton wonten timbaleng adawuh sinuwun Prabu Sri Harjuna Mesmati dinandhang dumateng kula pun paman sodo lulinggih paman estunipun gawok nguning raos kula dene titi mangsa menika rawuh jengen dika paman hangen tinem-nem meningkang petik warnanipun ngantos kami tenggengen anggen kula nyawang prasasep dewa handarat paman tumenten inggal paringa dawuh menggah menika pawongan saking pundilan sinten naminipun darbi sedya menapa dene menggah stinggil binaturata menika paman. Aduh sinuwun lampah diagung mengek somanak Prabu esripun malah-malah menopo sampun sawetawis dinten anggen kula menika ngawon tanaken blabar kawat janget cinenceng ajeng ing tetandingan ajeng bebotowan inggih menika pamuling calon pengajeng prajurit ingkang tinanggenak hangreksa dhateng kanjawaning negari Mesmati menika. Monggo wolu sinuwun. Surambalambalan ambata rubuh. Senajan to sampun kathah gegedhe kanung-anung ingkang pinilih parandene. Wonten sorot teja manter hanya dolanang. Ingkang mijil saking pertapan jati sarana menika sinuwun. Nulinggih. Ingkang nami pun Bambang Sumantri. Ingkang sembada mumpuni ing kredaning jurit jaya ngaloga malah saged nyingkiraken pinten-pinten tetungguling prajurit negari Mesmati. Mila sinuwun ingkang nyatanipun menika sampun kula sowanaken wonten ngarsa anak Prabu sumangga anggen paduka hamurba dhateng pun Bambang Sumantri ingkang mijil wingi saking pertapan jati serono sinuwun hanjerah ingkang puspito kasliring samirana mri oh.
jagat Dewa Bathara Wayo Bathara jagat paman paman sodo kawula nonton wonten timbalan ngadhawuh sinuhun inggih sampun kula tampi paman dawah jengan diko paman mangkito Bambang Sumantri kawula nonton nuwun kula wonten pengantiko ingkang ngadhawuh sinuhun luwun namit pasang Kalimantabe dumaweng tawang tawang tinebena saking tulak manuk hamungsung mengi pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping pepudha paduka ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna sasara bawing Maespati iya ya Bambang Sumantri ya wis tak tampa gawe bombonge ngatiku Sumantri mengko dhisik nalika semana manut surasaning serat babat Maespati ing Jatisara nakono ana pendhita ingkang ing asrama ya kuwi ingkang peparep Begawan Suwandagni apa sekira Bambang Sumantri kuwi tepung karo panjenengane mergo iku dadi leluhur Maespati Sumantri nuli inggih astunipun malih-malih menapa mboten kok kula mriku angakenaken bilih kula mriku taksih darah Maespati nanging astunipun Begawan Suwandagni mriku tiyang sepuh kula ingkang ngukir jiwa raga kula sinuwun oh jagat Dewa Bathara wayahe Bathara jagat yang mengkona tegesira iku isih sedulur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri podo-podo darah Maespati naksana tunggal buyut marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri aduh sinuwun ngaturaken genging panuwun bilih paduka menika kersa angeken sedherek dhateng kula iya ya mung saka gawating lelakon jaman semono malah padha kepaten obor leh ning nyatane wis ana tandha-tandha tuntuming balung apisah raketing daging arenggan lilanono aku mengko sawetara bakal prapto ning Jatisarana ketemu kelawan paman Begawan Suwandagni Sumantri nono inggih ngaturaken genging panuning kang tanpa upami sinuwun iya Sumantri banjur apa sedyane siadi tekono negara Maespati kene Sumantri nuli inggih astunipun malih-malih menapa kejawi kepingin ngabekti dumateng sesembahan kula ing Maespati astunipun tekad kula namung kepingin derek ngempak iya manggenipun katarimah paduka wonten negari Maespati menika sinuwun mboten ketang kadhedhekna juru pakethik ingkang hormat kudu titianipun para prajurit sauger kula menika dados kawula paduka wonten negari Maespati kaanggep bilih kula menika namung kekeset paduka ingkang sinuwun ing Maespati Sumantri nggih namung trimah lair tumulus ing batin menika sinuwun paman sodo kawula nonton wonten timbalan kadhawuh sini mekaten ingkang dados prasetanipun Bambang Sumantri paman nggih prasa satu lamung ngerampadan sarah mungguing lautan namung paduka ingkang sinuwun ingkang kuasa murba dhateng pun Bambang Sumantri mriku namung nyatanipun sampun katingali ngayun bilih ketik dayanipun Bambang Sumantri mriku salengko ngengkelengkungi sinuwun inggih paman sodo inggih Yayi Sumantri kawula nonton wonten timbalan kadhawuh sinuwun ngene yudi sekabeng lelakon iku wis tinata marang kang gawe jagat iki kamulyan iku diparingake marang sujan wing kang luwih kosok baline kasangsaran mono iku diparingake marang wong kang tuna budi
kautaman iku sejatine gegayuhan ingkang luhur. Dadi yen to menungso iku sengsem marang kautaman, wis mesti kautaman iku bakal misungsul kabejan lan kamulyan. Yayi Sumantri apa saguh lumaku nurut dalan ing kautaman Sumantri. Kawula nuwun inggih. Boten kok kula nama manggem dateng paduka ingkang sinunestunipun. Salanipun gesang kula namung badhe prasetya wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Boten badhe singklar saking ugring kautaman. Yo, syukur seketi jumur nyento pancen mangkono. Wondene ingkang angka loro akeh-akeh wong mono yento tambah sektine nanging uga tambah deksurane. Wong yento tambah bandane yekti bakal tambah cedile, wong yento iku tambah pangkate yekti ngedohi marang wong cilik Sumantri. Ngilmu bondo lan pangkat iku wetuk lunga. Nenyen rasa kamanungsan aja nganti sirna saka angganira. Apa sira saguh netepi dharma kang tak kandhake mau Bambang Sumantri. Lakon winggih. Ngestaken dawuh sinuwun. Tugel kapan demo menika dados bebalang remuk kasamurna. Kula namung badhe nderek kepareng paduka Kanjeng Nata Prabu Sri Harjuna Sasrabaya. Yen to kowe wis sengguh kinaryo nitik sepira to bobot lahir batinmu lan jero cedhake Bambang Sumantri. Titik kala mangsa iki ingsun kepengin palakrama. Aku wis nonjok nawala penglamar marang negara Magadha. Ingsun kepengin mboyong Yayi Dewi Citrawati putri saka negara Magadha. Mung kuciwane ing kono Bambang Sumantri. Ing kono ana giri sayembara merga. Negara Magadha kinepung ratu sewenegara ingkang dipandhigani dening Prabu Dharma Wasesa. Mula yen Sumantri mbok esuk mbok sore lamun to sira bisa nyingkirake bebaya kang katempuh oleh negara Magadha. Sarto bisa mboyong calon garwaku Yayi Dewi Citrawati. Nekti bakal sun cedhake marang panjenengan ingsun tak anggep pasmitanmu Bambang Sumantri. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling Alingo sholat jatmi kok aduh nyawa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna. Nuli inggih senajan pawrat kados melopo rene nyatanipun kula sampun sumanggem wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Namung gegaraning tekad kula kula namung sendika nglampahi keparenga nyuwun dipangestu muga sebut karya.